Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di Makse Channel. Ceritanya di pagi hari ini aku arep tilik neng sawah, guys. Mumpung apa? Mumpung sik isuk. Jadi arep ndelok sawah dhisik, melewati pinggir wangan alias saluran air. Di sini nanti jalannya lurus. Karena musim kemarau, jadi setiap hari, setiap sore diguyur hujan, guys. Alhamdulillah yuk kan. Banyu-banyu ya wis ora diesel dinane. Mergo wis cukup. Wis cukup. Nah, para diesel ngangkrak iki, guys. Nah, iki entek kebuntel suket iki lho. Nah, iki. Oh, mergo wis gak dienggo. Arep digawa mulih, kita kute njepret, taukah njepret? Apa iku kata-kata njepret? Nah, njepret iku ora ana udian. Nah, diesel pating glethrak iki nang kene. Nah, iki nang kene ya ana loro. Iki nang kene ana diesel loro yukan. Iki sing sebelah kono iki diesel Darpong iki. Oh. Diesel Darpong iki. Dinggo ngaliri apa? Tandurane brambang, guys, nang sebelah tengah-tengah perdesaan kono. Dek nandur brambang karo mbuh apa telo kaya. Rumbuke kaya alas. Ngati-ngati, Bos. Takute apa? Ana kleser-kleser sing lagi nyabrang. Mlakune ya rada alon wae, iki saluran air diantere kaya ngene. Nah, iki nang kene ya diesel maneh. Utuh. Arep glondong ngantekan. Neng sawah serandalan iki wis ngene iki. Sikile lunyu. Nah, iki wis golek janganan iki. Diabukno lak lemu. Mbok Orea ngisor. Aja mbok biurne. Rada adoh karo wite. Lah ya rada adoh karo wite nang ndelehno. Heeh. Tapi lek ngewehi yo aja akeh-akeh, saitik ae. Heeh. Ya iya. Biasane iki kok ketok ijo. Nah, di sini diesel lagi. Menuju sawahku, guys. Sawahku ki kereteke kayak ngene iki lho, guys. Bah. Iki nyabrang nang kene iki nek motone ora awas. Keblejok. Tahukah kata-kata keblejok itu apa? Jajal komeno keblejok. Ya, iki lho. Ini. Terongku wis mulai longot, guys. Nah. Tukulane kangkung barang wis mulai. Nah, iki wayah bungkul, guys. Sarep kembang. Iki kates. Parine merapu. Merapu to, wisan. Nah. Mungkin wingko bar bodo kaya. Wah, lombok-lomboke wis metu menik-menike. Nah, iki. Mbak menik wis muncul. Nah, iki larang lombok yo gak ndang ceket-ceket lek wah to kowe kuwi. Iki malah dipangan rebonding iki. Nah, iki lho, rebondingan malah. Iki sing sak wit ya alhamdulillah apik. Terong
terong tak pabrik terong, guys. Nah. Tanduran apa-apa enek, Bos. Nah, iki nang kene wis kates, wis arep semburat. Loh, dieselku sampai rupane. Sampai rupane kaya ngono iku. Engko arep tak kon nggawa mulih. Diresiki. Mumpung sik akeh udian digawa mulih dhisik. Supaya resik kene omah. Oh, kuwi sak merono iki tak wanduri kabeh. Iki ya terong ki lombok. Nah, iki kates malah wis kembang. Kates ndik wae ya sak mene wis kembang, Mas. Karena kates apa? Kates kaliabu. Alias California ki lomboke. Ki ya arep rebonding ki. Nah, kates meneh. Terong. Ki malah lombok sak kilan iki, mekruk kaya bonsai. Nah, kuwi kates yoan kembang. Ki aku engko kudu muara nang Petit kono, Bos. Mergo apa? Dalane iki sik embet ae. Nah, ngono, sik embet. Wis aku mau ora gawe celana mantel. Biasane aku nek ndelok ning sawah biasane nggawe celana mantel guys supaya apa? Ora teles nek mlaku katoke. Iki mau lali ora nggawa. Nah, lunyu. Lunyu, Bos, lunyu. Iki kudu alon-alon. Sikile nek mlaku ki kudu nguwek. Nah, ora nguwek esuk-esuk glempangan diguyu manuk iki. Mergo akeh manuk emprit. Sing lagi nutoli pari jebul. Lho. Piye to ki? Galenge bonyok nyok. Aduh. Wis. Ngene iki engko aku yo gak sampai ujung kono, guys, mergo apa? Lali ora nggih celana mantel. Iki engko tekan kono mulai kebloh kabeh aku. Iki. Pelan, guys. Pelan dulu kuwi. Emprete yahne wis padha mangkring kaya ngono lho. Piye maneh? Jan perusuh dunia, Bos. Nah, iki alhamdulillah. Pari-pari wis padha jebul. Kaya ngono kuwi. Wong tani nek wis roh parine pating jerumbul kaya ngene iki ya atine wis ayem. Iki terong. No. Teronge ya wis wayah ngunduh, Bos. Iki biasane iki 3 dina pisan aku ngunduhe. No. Iki wayah ngunduh sesuk kemungkinan. Lumayan. Sak unduhan iki kadang 2,5 kilo. Gak mesti ada 2 kilo. Kok kadang yo tak pek dijangan dhewe. Nah, iki nang kene iki ana 4 wit. Iki tanduran kawak, muga woh kuwi. Wah, katesku ngantek ora ketok. Wah, bayemku kaya alas lho, Bos. Bayem nek ora tuku. Mo. Kadelok kek. Balah. Tanduranipun entit. Lho, tanduran entit iki kaya ngene iki. Iya. Terong apa semut iki? Oh, kene malah gede. Oh, lho, kantul kaya ngene. Oh. Nah, sesuk wayahe ngunduh, Bos. Walah ki yo sakmene gedene. Walah, pating greyong kaya ngene iki lho. Nah, kita menuju sebelah sana. Iki ya terong. Tak pabrik terong, guys. Tanggulku. Wah, iki mah terong lalap iki. Alhamdulillah wis. Lenget. Nah, iki. Wis lenget.
Saiki aku kudu nginceng terong sebelah kene. Ana uwohe apa ora jajal tak incengi dhisik. Wow, ternyata ya ana uwohe guys ngantek nglemprak-nglemprak neng lemah iki lho. Oh, lho ke. Nyemampir ngono teronge ngantekan. Ya toh. Nah, lho ngantek selenden kayak ngene. Lombok lagi leh nandur. Oh, seneng kono mati. Nah, ki engko terong bakal terong ki wis jonggol. Ki walah tanduran kok. Apa-apa enek. Nah, ki lombok kebentel suket. Ki kudu matun iki. Nah, di sini ada pisang. Rojo ketan iki dinamakan. Nah, pisang rojo ketan, Bos. Iki, iki yo tak kei kates nang kene iki yo California. No. Lombok-lombok ya lagi kembang. Wis gak jauh rego kowe iki. Gak jauh rego. Ya wis, Bos. Cukup sakmene wae. Terima kasih yang sudah menonton videoku hari ini. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.